jan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan ketangisan Salli wa sallim iman al-Ahmada Salli wa sallim iman al-Ahmada Ali wal ashab iman qad wahada Ali wal ashab iman qad wahada Pancut temenan dar anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana isih cilik ngger padha tak rumati nanging kowe kepengger kok lali popo umi suwe-suwe kowe bakal lindung aku iman al-Ahmada Salli wa sallim iman al-Ahmada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada malam Jumat ahli kubur mulai nang omah kanggo jaluk tolong wajan Quran jan sakalima lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan Salli wa sallim iman al-Ahmada wal ali wal ashab iman qad wahada
Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Monggo.